Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalam Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas bahagia. Dinten menika sesarengan pasamuan suci sawegung kula panjenengan griyayakake Pentakosta. Riyaya rawuhipun Hyang Roh Suci tedhak dumateng para rasul rikala semanten utawi dumateng pasaman suci perdana ingkang dipun utus dening Gusti Yesus nglajengaken pakaryan kawilujengan dalem nuntun para rasul lan para murid sansaya jangkep anggenipun mahami lan nampi misteri kekeran kawilujengan dalem lumantar pakaryan sabda lan gesangipun Gusti Yesus. Hyang Roh Suci menika ingkang tansah nuntun para rasul lan para murid injih pasaman suci wiwit sakawit ngantos ing sakmangkih pungkasaning jaman bikak korining kawilujengan saengga pasaman suci sansaya teguh rahayu anggenipun nderek lan pitados ing Gusti Yesus. Wonten ing sejarah keselamatan Hyang Roh Suci menika makarya sasampunipun Gusti Yesus mikrat dhateng swarga. Mila yen kula panjenengan kepengin mahami Hyang Triniji Suci, kedah linandesan kados pundi sejarah penyelamatan Allah. Wiwit Allah nitahake bumi langit saisine lan Allah nuntun bangsa Israel utawi umat manungsa ngantos ing sakmangkih Gusti Yesus miyos, Allah ingkang kersa manjalma dados manungsa, Allah Hyang Rama, Allah Hyang Putra, lan sasampunipun Gusti Yesus mikrat ingkang rawuh menika Allah Hyang Roh Suci. Mila wonten tigang pribadi Allah sing rawuh ing alam donya sing ditepungi dening manungsa ning alahe mung siji. Mila Triniji Suci. Telu kok siji kok telu. Nah menika sing kerep dados persoalan. Naminipun manungsa ingkang sujarah awake dhewe ra bisa sing jenenge sacara wutuh nampa Gusti Allah sing setunggal menika, sing sawiji menika. Allah Hyang Rama ingkang nitahaken samukawis lan ingkang nuntun umat manungsa kanthi caranipun piyambak rikala semanten ing Kitab suci Prajanjian lawas diketingalake Allah kadangkala nuntun umat manungsa lumantar impen Yusuf ngimpi utawi lumantar semak belukar sing kobong rikala manggi Musa utawi liwat tondo-tondo alam wonten tugu api wonten tugu awan ingkang nuntun bangsa Israel. Menika caranipun Allah anggenipun rawuh ngamping-ngampingi umat manungsa lumantar tondo-tondo ning salajengipun Allah rawuh manjalma dados manungsa injih Gusti Yesus. Namung 3 taun sacara wektune manungsa lajeng mikrat malih dhateng swarga sing rawuh sapa arupa Hyang Roh Suci injih Allah sing ngamping-ngampingi umat manungsa srana rohipun sing tansah gesang manjing manunggil wonten ing diri kula panjenengan sing pitados wonten ing pasamuan suci Pentakosta dados riyaya agung tumraping kula panjenengan ngunjukake atur panuwun ing ngarsaning Allah ingkang tansah kersa ngamping-ngampingi umat manungsa ngamping-ngampingi pasaman suci nggih kula panjenengan sami.
Yang Roh Suci menika ingkang dados juru panglipur, juru pitulung, ingkang nuntun marang kasunyatan lan dayani kula panjenengan sami boten sacara kamanungsan ning sacara ilahi. Saengga anggenipun kula panjenengan gesang bangun kasunyatan lan kawilujengan boten namung sacara ragawi, sacara rasa pangrasa, sacara badani, ning selaras kalian kersanipun Gusti. Nah, Yang Roh Suci ingkang dipun paringaken tujuanipun menapa utawi dayanipun menapa? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 2 ayat 19 ngantos dumugi 23. Ing dina wiwitaning minggu wayah sore, para murid padha ngumpul kancingan lawang marga wedi marang wong-wong Yahudi. Dumadakan Gusti Yesus rawuh jumeneng ana ing tengah-tengahe wong-wong mau lan ngandika, "Di padha tentrem, Yang Rama wis ngutus aku, mangkono uga saiki aku genti ngutus kowe." Badha ngandika mangkono mau, Gusti ndamu para murid karo ngandika, "Padha tampanana Yang Roh Suci, sing dosane kok apura ya bakal kaapura, sing dosane kok lestarekake ya bakal lestari." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil menika konteksipun Gusti Yesus saksampunipun seda lajeng makam kosong ngatingali dumateng para murid 11. Laning mriku Gusti Yesus paring pitedah bilih para murid kautus kados Gusti Yesus ingkang kautus dening Allah Yang Rama. Lan sasampunipun dawuh perutusan, Gusti ndamu para murid maringi Yang Roh Suci. Yen simbah-simbah rumiyin ndamu putu-putu menika nyuwuk supaya apa? Sawan-sawan roh-roh sing awon, roh-roh sing jenes dolunga ora ganggu gawe si jabang bayi utawa putu-putu. Nah, Gusti Yesus nggih ndamu para murid. Lan srana ndamu menika Gusti paring Yang Roh Suci ingkang dayani para murid dalem ngatasi maneka warni kasakenganing daging. Injih menika bab ngapura. Awit kula panjenengan estu ngakeni, kula piyambak ya ngakoni jenenge ngapura menika ora gampang. Luwih gampang yen awake dhewe dendam utawa mbales eleking liyan utawi nggih kejahatane wong liya langkung memuaskan sacara nafsu, sacara badani. Ning ngapura kados-kados awake dhewe dadi wong sing lemah, wong sing ora duwe daya, isone mung ngapura utawa rawani mbales mergo ora ndek kekuatan, ora ndek kuwasa. Terus ya wis ngapura. Menapa malih ing jaman sansaya modern, jaman anggone awake dhewe bersaing, mula kudu duwe potensi, kudu duwe keahlian, kudu duwe maneka warni sing tanda kutip bisa ngalahake pesaing. Mbuh kuwi nang pekerjaan, mbuh kuwi nang dalan, mbuh kuwi nang bisnis lan macem-macem sing bisa ngalahake wong liya.
nek awake dhewe kalah ora trima, ananging ingkang dayani kula panjenengan bisa ngapura kanthi tulus ikhlas nggih Yang Roh Suci. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.